Purnomo Sidang Bapak Bintang Kamaraban Menurut Bintang Bagi Upari Jabat Jagat Kuwanek Malang-malang Dengan Tansah Angkot Jadi Sorotek Sang Yang Pas Korengan Amat Kami Sambur Yanik Jagat Korengan Bila Pemanguri Baring Kurbanik Dumati Pramata Satu Salmo Mata Tutulan Iwan Bijitan Kurbanik Itu Tanas Mati Satrio Besar Papa lu nikmat hati kamu hadapi Kusiap kau bertemu Kat haripun direkan kaya kau hati Doso kurmo Hadirun kita salit si Doso kurmo milikan Dan sarjana direkan kesosong sambialikan Pada Henti Jadi rojok ini guru kakal guru Tapi kakal hari ini rojok ini Bodoh kan dosa kakari Jojo kan guru Kan hari ini berompak dan pujuk pasir mungkin Kemari tak loh dinawin toto Tetap orang kerja Kayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala wa mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa driyahil ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum salam. Atur amit pasang kalimat abdi. Kunjung atur panjenenganipun para pendhet kawula wini sepuh haji sepuh pepoyaning kautaman ingkang pantes dipundi-pundi. Para mangembaning raja dalam satriyaning dari ingkang ginanggeten. Para sarjana sujaraning budi kang ageng pastudi ingkang tansah satu ing pangurmatan. Para walim, para yai, riwah para ulama ingkang rinten kelawan nasuman ing kitab suci Wahdaning Ilahi. Kawan yang terus monggo sinarangan asung pujo astama puji asli atur wonten ngersa dalem Gusti kang purbing dumadi awit wonten ing papan palegganaku saking mriku kula salah panjenengan sami saged marak suwang biantara pepanggihan wonten ing ngersa dalem wonten ing papan jeneng Slawu Ponorogo kanthi manggih kawilujengan kabagas warasan kasantosan boten wonten satunggaling balak lan wilahi babar bisa. Amin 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 ya rabbal alamin. Shalawat ugi salam ugi katur kunjung wonten kersa dalem panjenenganipun Bathara kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minangka tansah dados panutuning umat kiblat kaum muslimin muslimat mukminin wal mukminat. Lanjut juga kasuhun mugi-mugi saged kita antu-antu somakatnya bijak ing yaumul kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Matur gunging panuwun sagunging para ramu kepareng kawula matur. Ing mriki kawula pun didhawuh saking keluarga kang paguyuban gelar budaya Jaya Nagara. Wonten ing papan jeneng mriki keparangipun kawula sakonca lumantar panjenengan sami hatur duka kuncaraning sekti budaya Jawi Reyok Ponorogo. Agi menika ing adicara aprengeti biar Reyok bisa sekecamatan Slawu budaya Jaya Nagara tahun kalih 2000 Dadi kok kasuwun saged para rawuh ingkang sampun kepareng prapta wonten ing papan dina mriki. Mugi-mugi ing purna madya wasana ngantos paripurnanipun pagelaran samangke pagelaran kita Reyok Ponorogo tansah manggiya kawilujengan sentosa widodо gangsal tansah wonten aral rubita punapa-punapa. Amin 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 ya rabbal alamin. Pun kawula pinangka pambiwaraning para kepareng ngaturaken adicara satunggal boko piniji ingkang samangke katuraken kagem sedaya ingkang rawuh wonten ing papan dina mriki. Ingkang apa sepisan
ingkang sepisan adicara sumangga kita bika sesarengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah menika tansah saged andamel rah kahyiwanan tumrap kula dalah panjenengan sambi lan sedaya ingkang rawuh prapta wonten ing papan gunung mriki. Matur nuwun. Akan sik adicara ingkang salajengipun utawi adicara ingkang angka kalih ajeng menika sambutan wedharing sabda saking panjenengan-panjenengan para ingkang sampun kepareng prapta rawuh wonten ing papan pagelaran sonten menika. Angka sepisan kasumanggaken kanthi boten ngirangi raos hormat kawula dhateng panjenenganipun saking kadang ketua panitia kasumanggaken jengar saking sasana palenggan daya-daya minggah ing sasana pepaduan tansah pindha ing Patra Jaya Candrani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saurunge aku mari sambutan makili panitia mangan gedang dicampur bubur. Senajan ucap semangat ora kena ukur. Oke. Ingkang kawula hormati Kang Bupati Ponorogo Bapak Sugiri Santoko utawi ingkang mewakili, ingkang kawula hormati para Bapak Ibu Kepala Desa sewilayah Kecamatan Slaung, ingkang kawula hormati Bapak Mustika, Pak Camat sekalian, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Naib sedoyo sinaon yang merusaken kalau siap setunggal bokos tunggal ingkang bagya mulya. Kadung ingkang medal Mukodimah derek SMC ngoten nggih. Atur menika Bapak Ibu panjenengan reok sedaya mawon. Bilih kebiar reok desa Kecamatan Slaung meliput dalam rangka utawi rangkaian kegiatan gelar budaya Joyonegoro ing Kecamatan Slaung tahun 2000 selangkung. Diawiti tanggal 21 pengajian wonten mriki ning wilayah dilalah hujan. Terus enten Paul enten Vandran utawi lari ning ngapane banter-banteran kayune lho. Nek kapan iki kula melok lakang kula niki nggih mboten menak nggih mlaku sakniki. Terus salajenge sonten niki lho ngawontenaken gebyar reok desa sak Kecamatan Slaung. Dadake cacahe selangkung. Saya mriko bener ikut. Nggih jatile sedoso. Bapak Ibu sawuh seger kabeh. Pak Camat pun siap kalian bojone. Sampun. Nggih, jangan oleh sekawan mugi. Oh, dereng ngoten. Atur menika Lur. Perlu kita aturaken sepisan matur suwun sanget dhateng Bapak Ibu Kepala Desa sewilayah Kecamatan Slaung ingkang sampun nyengkuyung pendanaan damel kegiatan ing sonten menika. Ugi boten kantun Bu Alimah CCUK ugi bantu kegiatan ing sonten menika. Mugi-mugi dados amal saya panjenengan pikantuk pahala ingkang kuwatah saking kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sedaya panjenengan ingkang sami rawuh wonten lapangan Desa Layan.
nyuwun pangapunten saestu. Anggen kawula marini lelipun dumateng warga masyarakat Slaung nggih wujudipun namung mekaten. Saking sedaya kirangan panitia ngaturaken nyuwun pangapunten. Salajengipun kirang prayogi menawi kawula dawa-dawaken anggen kawula matur. Yawitpun jam 1:30 tasih wonten sambutan malih wakil saking griyanipun Bapak Bupati. Saking kula namung mekaten sugeng hamil sani ngantos sak cekapipun mun munduripun derek cekap anggenipun karya ing soten menika. Sekian sejak malih pamunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Sabtu saking panjenenganipun Kabupaten Kawula Bapa Ketua Panitia. Mugi-mugi dawuh saking panjenenganipun Hamengku Karso Bapa Ketua Panitia tansah dadosaken rah kahyonan tumrap ing penggalih kula dalah panjenengan sagi. Ingkang sampun kaparang prapta wonten ing papan durung mriki hangancik kuncaraning adicara ingkang angka kalih. Lajeng punika adicara sambutan saking panjenengan pemudian kita bapak kita tetungguling Praja Slaung ajeng menika saking panjenenganipun Bapak Camat Slaung ingkang sampun keparang rawuh keparang prapta lenggah saking sasana palenggahan kanthi hormat kasumanggaken linggar saking sasana palenggahan kasumanggaken inggal paring berkah dumateng sedaya warga masyarakat ingkang rawuh wonten ing papan pagelaran sonten mriku tindak yomi bosar dalam mangsa sampak keco. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asik semangat ya, Bapak Ibu semua. Belum bisa jauh-jauh dari penonton ya. Tidak bicara malam ini. Yes, kita kawan. Ya, alhamdulillah rabbil alamin. Shallallahu alaihi wasallam wa sallam mursalin wa ala alihi wasallam jamaah wa jika hormati Bapak Ulama, Sesepuh, Sesepuh, dan Sami Tiko Bukti. Jika hormati Bapak Forkopincang Slaung, Bapak Kapolsek Slaung, dan jajaran Bapak Danami Slaung, beserta jajaran. Jika hormati Ugi Sesepuh kita, Mbak Kris, Ibu pun. Jika hormati Ketua PPKK Kecamatan Slaung di seluruh Ketua PPKK Desa. Jika hormati Bapak Ibu Kepala Desa Kecamatan Slaung, ugi saking lintas ekor Bapak Kepala KUA, ugi saking lintas ekor Idunipun Borwil, Idunipun Surmawat, ugi yang hormati Surmawat Bapak Ibu sedaya masyarakat Kecamatan Slaung, ugi sedaya saking grup Peok Desa Kecamatan Slaung, yang hormati masyarakat Dumawon, ingkang rawuh, ingkang hormati, sepindah maupun kota setan jalannya dijunjung alhamdulillah. Subhana Allah SWT dengan sampun paling nikmat sehat sehingga kita sakit maka manunggal wonten lapangan desa Relon menika tadi karena sehat oleh payat wonten larangan sampeyan menapa. Amin. Salam untuk insaf kita sanjuraken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika tansah kita ampun sahabat itu mungkin amin. Bapak Ibu hormati sepindah kula wonten kesempatan menika aturaken pangunten sadanganipun dumateng Bapak Ibu Surmawon. Amargi wonten kesempatan menika Bapak Bupati boleh saya tahu Anda disarakan acara itu sehingga mewakilkan kepada kami untuk menghadiri kegiatan acara menika. Jadi ngaturaken matur suwun sanget dumateng Bapak Ibu
Surmawon panitia dengan sampun ngawontenaken acara Gebyar Reog Desa Sekecamatan Selong menika. Ugi Bapak Bupati nggih titip salam dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi acara menika saged lancar sak rampungipun. Ugi kula nggih atas nama Bapak Bupati ugi saking pemerintah Kecamatan Selong ngaturaken matur suwun saageng-agengipun dumateng sedaya mawon ingkang sampun bantu kegiatan menika. Terutama khususipun dumateng Bapak Ibu Kepala Desa, Mbak Lurah sedaya dengan sampun yang kuyung kegiatan Gebyar Reog Desa Sekecamatan Selong menika. Boten ketelupen dumateng para sponsor kalipun dumateng Ibu Alimah TCUK yang sampun dukung sedaya kegiatan wonten dalam Gelar Budaya Jawa Timur menika. Nggih, terus kegiatan Gebyar Reog Desa menika termasuk rangkaian kegiatan Gelar Budaya Jawa Timur. Nggih, rangkaian kegiatan itu niki nggih wonten simaan pengajian terus mau enjing nggih funrun ngoten nggih niki dilanjutaken Gebyar Reog. Mangke taksih wonten kegiatan ipun nggih wonten ziarah makam terus wonten puncakipun nggih menika kirap pusaka pawai budaya tanggal 8 November. Monggo kita sedaya monggo suwun kami sanget dukung kegiatan wonten Gelar Budaya termasuk untuk yang sangat kegiatan mawon dia saking Bapak Ibu sedaya saged mendukung kegiatan-kegiatan wonten Kecamatan Selong menika. Termasuk ini kabar saya buat kita sedaya terutama masyarakat Ponorogo kalau wingi saking UNESCO sampun memberikan predikat UCCN UNESCO Creative Cities Network bahasa Indonesia pun kota kreatif dunia, betul nggih. Terus Ponorogo kalian Malang ini ditetapkan sebagai UCCN kota kreatif dunia. Jadi begini dengan ditetapkan UCCN menika Ponorogo langsung jaya, betul nggih, model dunia. Ini akan membangkitkan seluruh wisatawan termasuk budaya di Ponorogo menika. Oke, bila terlawan yang mengatakan matur suwun sangat. Mengamunkan bila wonten sangat kira walakini wakilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa dulu? Dari kawasan dari Sabtu sakit kebenaranipun sahabat laut kaderipun kawon kagem sedaya kawon wonten ing papan pangajaran saha menika asuraken daya rumaket wonten pangajaran awit pangajaran ingkang pinarabuka kaderipun
Ada dua nama pitonong gerhana kang mohong ngawas aku datang sakila warung jaya kang
budaya Dunane none polisi
Nuwun sewu saderengipun ingkang boten wonten kepentingan wonten ing panggung sanese Dede Paraga. Aku rekoso ore duwe semono
wakilan. Senajan to barudan sebuting jatilan. Patang wong Pangan jangan campuri menol. Senajan barudan sebuting megal-megal. Ayo tandak. Cakep. Numpak gajah lungguhe menggagak. Cakep. Putri saya kayak sego gigok. Oke? Ada buta ada semut. Oh ya. Adalah kilok ya.
Oh,
toko bunga yang beli gila. Jadilah nikah seperti Wak Nela. Ayo, cinta tak terpisahkan.
metaku rahayu lantaku jalanku itu palsu khusus tanpa cacat ning emane siji najan to wedok ning wedoke jaran dadi ditumpaki jarane ning sakjane dipakir ben padha ketok wajahe semuanya balik kanan gerak iki cara kidul kulon lor kulon Magetan blantak kantul blantak kontal blantak kontil blantak kontul blantak kontal ya apik ya Timun sigarane ayo bangun nek cara kono kok ini dilepas di onokne ya pusuk Pak Edi oke kan ya wis sing dadi ndruwon Pak Gumo iki Pak Dipin oke sawang perkawon iki enten para kanca sakjane menika gumpil wekdalipun iki jantilane dogerane ora dijangkemne iki wis jam setengah pukul maka dari itu silahkan dipukul gandongane ya ngono ya pinter kesek ta ya fighter Ponorogo ai gimana dari pasti